jagur menang ae. Emang gue cewek apa? Kayenge. Buat Mas Hari. Patung-patungnya. Joget kabeh yo. Sikile bareng lek api. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine dalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Awas hati-hati, tetap jaga keamanan. Sikile tangane ya Bu yo. Olahraga golek keringet. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine Bane dikalungke bane. untungan. Golek mangan duit kantongan. Waya awas wetengku krasa kroncongan. Ayo iki mau yo sapa iki mau? Penyanyine kuyuhan. Persiapan doi. Apa jedor? Ana ban pecah. Wah iki rezekine mesti teko. Mak jedor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah numpuk. Oe, Tambah lunga. oe, Tambah lunga. oe, Tambah lunga. oe. Tambah lunga. Sikile yo bareng-bareng yo. Yo bane dikumpukke bane. Tukang tambal ban. Rezekine sandalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan tangan. Aku iki tukang tambal ban. Ora untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya ates warangku krasa kroncongan. Asik. Persiapan doi. Mak jedor. Ana ban pecah. Wah iki rezekine mesti teko. Mak jedor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine padha ngumpul. Oe, Tambah lunga. oe, Tambah lunga. oe, Tambah lunga. oe. Tambah lunga. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sandalan-dalan. Golek mangan duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan tangan. Ayo Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Waya apes weteng
rezekine mesti teko. Bisa kajon, mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor pan pecah maneh. Isih esuk rezekine padha ngumpul. Oe padha ngumpul. Oe tambah ngumpul. Oe tambah ngumpul. Oe tambah ngumpul. Iya, wes ya Mas.